enak iki. Sarapan sik, Lur. Ayo cepet anak-anak, woye budal sekolah. Oke dulur-dulur, selamat malam minggu, balik manen di acara Mancing Om. Nah, Om saiki wis cepak jaring, fungsine gawe nangkep rondo nom senam di alun-alun. Ibarat sempak, pastekno jaringe lentur lan bolong. Gak bolong gak iso dileboni, bolong kegeden engkok masuk angin. Sadurunge mancing, awak dhewe kudu golek lokasi sing strategis. Pastekno ono hotspote. Lah, nek pojok tengen niku peta Banyuwangi karo Bali, Lur. Assalamualaikum, sugeng dalu lek. Waalaikumsalam, sugeng dalu. Mari golek iwak yo lek. Mari goleki bojomu, kate tak jak malam mingguan. Ngene. Ayo gelodek pojokan ae wis. Ya golek bengi-bengi Mas, sesuk digawa nang pasar Pahing. Baba masih ome entuk setengah ember. Nah, iki salah siji hasil tangkepanku sing paling gede. Jenenge iwak manuk. Cara ngentukno iwak iki umpane kudu duwe abang. Ngono yo, lalek sampean. Aku gorong bayaran Mas, umpanku duwe icrik, iwake mlayu. Waduh, lah kok pilih kasih? Moto duiten yo iwak jaman saiki. Wo, yo tenan. Ojo iwak, kucing kuwae lek gak kentaki karo sambiange ora gelem mangan. Oke dulur-dulur, saiki aku nyoba mancing dhewe. Muga iso entuk iwak gede. Mancing waya mendung, mari ki udan, suwejuk tenan. Ngomong-ngomong aku suweneng lur panganan laut, kaya cumi-cumi, lobster, iwak kembung. Soale jari Bu Susi sing gak mangan iwak ditenggelamkan. Panciku horek ono sing ngemplok, muga kudu sandal swalo. Iya, akhirnya entuk lur. Iwake cilik kaya manukmu. Nandi aku iki. Aku kudu iso beradaptasi ambek planet anyar iki. Cuk, Kaget aku. Cuk, Santuy. Halo. Tadi awakmu penghuni baru ya ning kene. Perkenalkan jenengku Budi. Aku golekan koboi. Sengenge opo iku nang tanganmu? Loh, laserku kok ora mempan nang awake? Awas, dilungkas awakmu gosong pereng. Alah, iku lho laser-laseran cacilik sing regane 10.000-an. Ngomong ae. Soale daerah duwe. He Budi, ojo nyek bas awakmu. Bas iku sangar, dek astronot iso mumbul dhuwur. Alah, awakmu kabeh aja ketipu. Dek iku mek dolanan robot-robotan. Mas, wayahe, jaluk duit blonjoan. Diamput gorong bayaran. Padahal gak iso nyanyi. Aduh, tahan. Cek caka, cek tuh caka, cek tuh caka. Wah, enak suarane tiba-tiba. Iyo penak caka, siap. Cek caka. Wah, suarane ku enak rek. Tombas, pesen apa, Pak? Sego pecel, Kano, garang asem, kano, pitik goreng, kano. pitik kampus. Ndasmu, ayo gelo ta. Lah, iki warung sakjane niat apa ora sih? Mosok aku pesen iki gano, iku gano. Lah awakmu genahe dodol apa sih, Bambang? Aku selalu luwe ku lho. Ayo, tingkai. Lari ku lho. Kapok. Promo spesial beli 2 gratis 1 nek @customsuka__id. Desain casing HP-mu ben ketok boys ilakes. Soal testi karo review iso langsung dicek nang sorotane. Ayo mumpung promo beli 2 gratis 1. Loro gawe awakmu karo pacarmu, sijine gawe selingkuhanmu. Terasi sak bungkus gula 2 kilo, terasi sak bungkus gula telung Aduh, lali aku. Tak balik wis. Woi, iki bahaya tenan iki. Jamput ono curu panjat tebing. Jangan mengganggu ketentraman dunia dan akhirat ae. Ayo mati kon. Miper. Wah. Manda. Ojo penekan lo, Gor. Duh. Tingkai barbar ngalang-alangi kucing oren ae. Opo iki? Jamput. Wong edan ndasku dikeki koyok. Matane gak ketok iku lho. Goblok. Ancuk. Iso ae. Menu tanggal tuwek, tutorial cara masak panganan goib. Pertama-tama cepat no angin dirajang-rajang. Bebas angin sembarang, angin topan, angin entut, angin duduk, angin ngadeg sakarepmu wis. Suntuk diodok karo dibatin nek jero ati. Mari ngono ceplok ndok goib 2 biji teko alamci disiram pedesi cocoti tonggo. Diudah direpet-repet sampai roto, dicawuk terus didungani cek kumane ilang. Lek wis mari, suntukan gasi minyak nyong-nyong ditabur udaan ndok goib nang wajan dimasak petang jam ditutupi cek gak iso ambekan sesak napas. Mari ngono tutupe dibuka, tapokno nang cangkeme kancamu sing seneng rasan-rasan. Nah, finishing, campurno kecap, uyah, tumbar karo micin emulator sing wis di-download. Mari ngono diudah-udah sak kemenge tanganmu. Ya wis jenenge ae tanggal tuwek gak apa-apa mangan angin cek masuk angin.
Tutorial cara gawe jajan manuk kepelintir. Pertama-tama cepakno sosismu tanpa biji disudut terus disuwir-suwir miring semiring utekmu. Mari kono diplotot diotot-otot cek tambah dawa. Dijak kolaborasi usus buntune nyampe sigar loro digulung cek tambah sedep. Lek wis mari, cepakno kane botol sing ombone 7,4 hektar dibeber secara ombo. Dengan metode menyuwek dari ujung kulon menuju etan digawe kemulan soalnya hawane adem cek gak mati hipotermia. Saiki sosis karo suntuk pisah soalnya pegatan. Langkah selanjutnya, bungkus sosismu karo sama aluminium. Saru soalnya ketok aurote. Nah, finishing, your sausage is ready for ditunu 10 minggu cek lemes terus ora tangi-tangi. Ojo lali sosisnya diwalak-walik cek mabuk kabeh. Wis mari guys, jajan manuk kepelintir siap didangno dicocol saus tomat, umbel kodok. Selain itu ya iso mok tambahi cet lengo, dedek jemek karo kapur semut guna menambah sensasi delicious terhadap cangkem. Ayo nak turu kesuwen. Jihan ojo mlayu-mlayu kok kesandung wis ah. Duh. Lagi ceritanya si Manda lagi sikatan guys. Mengosoi untu dalam rangka mengguakkan gidal. Cek resik kan bakteri, kuman, tumo, coro, kepek cek ilang kabeh. Dinda. Es. Manuk. Ngaget-ngageti wong ngombe ae lho. Luwe. Wis gak usah melok-melok iki jataku iki pokoke. Aku njaluk tala. Jolak ora gelem tuku dhewe kah? Ayo, lapo melok-melok. Oke guys, kembali lagi di Wala Vlog, lagi holiday guys, santuy. Cok, biskuit cok. Kucing oranye cok, kucing racingan balapan guys. Iya, ditemukan seekor kewan guys. Diduga kawin silang antara garangan karo iwak cupang guys. Raine pletot-pletot ngebak guys. Nun sewu kate takok nang sampean, Mas. Sampean percaya bumi ku bulat apa datar? Ngomongno soal bumi datar apa bulat iku tergantung kacamataku iki. Kan lensa kacamata macem-macem, ono plus minus kali bagi silinder. Lala iki lensane kotak. Dadi kesimpulannya bumi ku kotak. Apa buktine? Aku wingi main Minecraft, bumine kotak. Ngah. Susune mambu tengi. Expired 2005. Ala bapak sing penting bergizi. Upin-ipin rasa coklat, pijetono awakku kuat juga kabeh mari ngarit setengah dino. Ndangan kok tak kei dhuwit 5.000 gawe tuku mari masak cebok. Ora kroso awakmu ngukur apa mijeti sih ya apa sih ndul. Dipijat atau di. Jare pepatah cinta iku buta. Kadang seneng ora mandang awakmu sapa. Kadang cinta iku ya pikun. Eling rasane tapi lali rupane. Udin defend, just oper paimen. Duh, lo womet paimen awak 4 meter. Melawa aku kayak banyak belajaran ae jope piring tangsut. Ini jancuk. Goblok. TV-ne kok dirusak? Sembuh, bapak tukune. Kang, monitor Kang. Lek ngomong aja banter-banter, tonggo sebelah omah lagi turu. Setane nek ngarepku mlaku-mlaku ndek lorong Kang. Wujude ijo koyo ria, ono cangkeme gak ono mripate Kang ngebot Kang. Ayo, kate nandi kon tukang utang. Senengane kabur utang gak dibayar-bayar. Wis saiki penak-anae pele lunasi utangmu utawa tak setep bathukmu. Aku gak duwe. Lah terus. Aku duwe video kimochi akeh, gelem ah. Pokoknya aku gak ngakoni lah iku anakku, gak terima aku. Piye lo ceritane ditinggal dinas nang Hongkong 3 tahun. Anakmu lahir petang wulan wingi. Angin mulai gawe anak lewat flash disk di-download SIM salah pin langsung mana ngono ta? Kayal garai pegelatiku ae lho. Konsol iku karo Budi bakul cireng sebelah omah kan. Aku wokon. Amarga gak keterima tes nang SMA negeri, seekor bocah asal desa Manuk Mini sinau otodidak nang jero omah. Jenenge Vigo. Bocah kelahiran 2015 iki medhot sekolah amarga gak keterima seleksi. Wis berbagai jalur Vigo coba leboni, mulai jalur prestasi, zonasi, Malang Blitar, jalur lubang belakang ya ora keterima kabeh. Pengen sekolah favorit, tapi yo piye Mas? Danamku elek, danamku mek sama Mas. Danem ta nomor tokel iku. Aku sakjane yo seneng sekolah, Pak. Mas nyebrang kali, nyebrang lautan, nyebrang samudra, nyebrang planet. Tapi yo piye mana aku gak keterima, Pak. Mas yo si Vigo gak iso nglanjutno pendidikane nek jenjang SMA, tapi gak nyurutno semangat Vigo gawe sinau. Alhasil, Vigo sinau otodidak lewat internet. Sama 3 tahun iki yo sinau otodidak. Lewat Google, Hago, Bigo. Sampai saya buka situs sampai ke internet positif. Muga Menteri Pendidikan iso mengatasi segera problem nek negara Sandhok iki.
dari Desa Manuk Mini, Dabing Jawa. Sekian berita dino iki, engko lek ana berita maneh tak beritai. Oke wis, sugeng siang. She got smile, it seems to me, reminds me Novi. Ojo ngedang-dangi kamera ta lah. Duh, kucing oren nih jan wangel ram. Bijimu iku lho. Merusak pemandangan. Tak sunati lho salah-salah. Wayahe, ngopi. Alon wis ah. Wah, muarem tenan ya iki sing jenenge rekreasi, Cuk. Dino Minggu numpak gledekan sampah berjamaah dalam rangka keliling kampung. Enekan gak kalah karo odong-odong di Indomaret. Iya. Ya, krei diplorote sing kadokku. Apa saya supirnya goblok. Masuk. Blos. Kadok kowe iku lho diplorotno. Ancen mburiku arek homo. Ya ampun ta nih. Ye. Lo ceplok. Samet kucing-kucingan, oper nang Jaya. Dianggap terlalu easy ditungkak tok dalam mata tertutup. Santai slow, follow Mahmud di fallback karo Jaya. Klambi putih nomor punggung 22 bingung kayak wong akehan utang. Gak kena-kena, yo akhirnya pasrah marang nang kuoso. Eko malah dadi kancil percobaan. Sotik menyambut hangat Eko tapi bohong. Apa daya mek iso guyu karo ngombe banyu cukak. Rasane ancen kecut yo tapi iki kenyataan guys. 90 menit lho mek main kucing-kucingan rasane cangkem kepingin mesu. Ya wis pokok kudu sabar iki bal-balan kudu UFC gak oleh baku hantam. Sampai Eko nangis ngandakno ibuke nguber bal ora kena-kena. Boyokan gara-gara kabotan ngangkat beban hidup. Freezer kurang adem, lele gara-gara pemanasan global. Ora usah khawatir. Saiki ono pintu kulkas kemana saja ciptaan Doraemon. Praktis iso ditekok-tekok diuntel-untel utawa diguak. Iso digawe nyimpen ngombe kalengan, es wawan, daging jaran sak dokare, duwe emas inten sertifikat tanah sampai oma sak kecamatan iso mlebone kabeh nek kene. Aman tanpa efek samping kiri kanan lur. Caknal, lek sampean dilairno maneh, pilih ndi? Uripne jaman biyen apa jaman saiki? Ya pilih jaman saiki lah, teknologi wis maju. Sembarang gampang penak soalnya serba online. Komunikasi online, kursus online, game online, jual beli online, rabi online, kawin online. Ya wis penak kabeh lah kecuali siji. Chat gak dibales-bales padahal online. Boyokan gara-gara kabotan ngangkat beban hidup. Freezer kurang adem, lele gara-gara pemanasan global. Ora usah khawatir. Saiki ono pintu kulkas kemana saja ciptaan Doraemon. Praktis iso ditekok-tekok diuntel-untel utawa diguak. Iso digawe nyimpen ngombe kalengan, es wawan, daging jaran sak dokare, duwe emas inten sertifikat tanah sampai oma sak kecamatan iso mlebone kabeh nek kene. Aman tanpa efek samping kiri kanan lur. Ancuk, iso ae. Tutorial cara gawe jajan manuk keplentir. Pertama-tama cepatno sosismu tanpa biji disuduk terus disuwir-suwir miring semiring utekmu. Mari kono diplotot diotot-otot cek tambah dawa. Dijak kolaborasi usus buntune nyampe sigar loro digulung cek tambah sedep. Lek wis mari, cepatno kane botol sing ombone 7,4 hektar dibeber secara ombo. Dengan metode menyuwek dari ujung kulon menuju etan digawe kemulan soalnya hawane adem cek gak mati hipotermia. Saiki sosis karo suntuk pisah soalnya pegatan. Langkah selanjutnya, bungkus sosismu karo sama aluminium. Saru soalnya ketok aurote. Nah, finishing, your sausage is ready for ditunus 10 minggu cek lemes terus ora tangi-tangi. Ojo lali sosisnya diwalak-walik cek mabuk kabeh. Wis mari guys, jajan manuk kepelintir siap didangno dicocol saus tomat, umbel kodok. Selain itu ya iso mok tambahi cet lengo, dedek jemek karo kapur semut guna menambah sensasi delicious terhadap cangkem. Hey Woody, ya apa kabare? Suwe ora ketemu. Kenal no, iki Siti, calon bojoku. Loh, iki lak sing biyen jenenge aku sih, sadurunge operasi kelamin. Apa? Iki lagi unboxing capek teleri guys. Wah, langsung cek aja isine. Isine tiba mek separuh penipuan. Ya wes lah bapak tak celup oli ben enak. Kecokot. Rito, wis gede wis duwe anak sih seneng ngempeng ae Rito. Rito. Wes do leren anakmu ora kumanan lho kok. Jamal. Lapo nggawa kopi sak panci iku. Mencret engko awakmu. Sesuk ujian. Tapi dikeki PR. Dadi ngopi sik, ora ngopi utak ora semel. Dino Sindi ora adus, guys. Sepisan adus-aduse suwe. Lah iki wis 6 jam iki ndek jero bak. Ora gelem metu sampai keturun-turun. Sindi, ayo mentas. Gere masuk angin lho. Iki jian yo ngono. Wastafel GWC digawe adus. Loh,
Mis, balong kok sing ke nasi di kok ditendi iku lho. Engko gak iso ambaan. Malah dintuti. Oh. Manik bokokmu iku gegeden ora cukup mlebu kono. Lho lak ngengke lah, kecepet ora iso balik kapok lho kon kok. Oke wis, leren-leren. Jan nasi tuman kok. With